Ngaturaken wilujeng dalu kaping sepindah katur mak canggih Yulimbo engkang kula hormati Bapak Dalang Marsudi Bowo Leksono mugi pinanggih kanthi wilujeng sae sehat bagas waras. Amin amin alhamdulillahirabbil alamin nggih nggih. Lan sedaya mawon masyarakat engkang makin pol wonten mriki kula aturaken wilujeng dalu. Sing ngarep sing mburi masyarakat udu masyarakat. Inggih. Maksud kula niku. Sing ngarep ya sami wilujeng sabi. Wonten ngajeng piyambak. Halah. Wonten ngajeng piyambak. Engkang wonten ngajengan. Yo. Wonten ngajeng. Wonten ngajeng. Ora ngajeng. Sing ngajeng apane? Cahyo. Aku kok bingung kabeh. Ngapunten Pak Wagimin. Aku ngrungokne susi ama tenteng to. Kok Pak Wagimin terus ngajeng iki lho. Lah iya. Pangapunten Pak Wagimin. Pak Wagimin wonten ngajeng. Nggih. Maksud kula mboten Pak Wagimin wonten ngajeng. Lha piye Yon? Menika penonton sederek-sederek ingkang wonten ngajengan menapa wonten wingking kula ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Kula Ampun genah. nggih paham nggih. Nggih, paham. Mas Marsudi. Nggih. Aku bengi iki jan bingungku 75%, 100%. Bingunge pripun Kang? Lah sing kono tak jak omong angel, sing iki malah nemen. Wah kok bengi iki kok bingung dhewe kula. Oh, aja bingung-bingung. Niki kula pun berusaha. Alah, ya mlenyeh neh. Sing neng kono salam wis ora pecus, sing nek kene ora berusaha. Berusaha. Ngono lho. Kang Gareng, Wonten dawuh nemu wong loro nek padha wae. nggih kok. Ya mung beda pangkat ngono tok. Ning ya tunggal nemen wong loro iki. Apa pada sih? Kula menawi kali Mas Gareng menika pun tepang. Bola bali bola. Oh, dadi Gareng ki wis tok sering tok tuwe pangi. Nggih, pun tepang. Tegese nek kali panjenengan dereng. Tepungne ngono lho, wis tepung karo kenal. wis kenal. Tapi kali panjenengan dereng tete pangan. Urung tahu tendangan. Tak pikir kali semen dereng kloto apuki ngono mau. Kulino nesu wong tuwa ora kena nesu. Nggih. Mbah. Heeh, Dok. Mbah napa sinten? Nggih, Wis Mbah. sakarepmu. Oh nggih Pakde. Pakde. Heeh. Kula Elisa Orcarus Alaso. Nggih. Pakde sinten? DRS Sukumir. Sukomer. Ya DRS Sukomir. Oh DRS Dokter Andes. Alah kenyih. Apa? DRS Sukomir. Dagelan terus-terusan senep kok. DRS Sukomir. Oh nggih. Ngapunten nggih menawi kata ketul-ketul atur. Piye? Menika Piye pisan kas. Sik tanduk. Aku atik bingung dhewe to bengi iki. Pisan kas ngomongno. kula nyuwun pangapunten, nyuwun agunging samudera pangaksomi. Ya. Menawi kathah ketul-ketul atur. Iki nek wong luwene tansaya perih kok ngrungokne omonganmu. Tenan. Pokoke yen wong stres lo bablas edan. Lho kok Menawi ada kesalahan koto-koto. Alah. kesalahan kata-kata. Nggih, karepku kan Jawa gitu loh. Lek Jawa ki mesti ngangge o. Iya, orang bilangnya Jawa aja Jawa, gula aja gula, nasi aja sego, ada aja ono, mata pun moto. Iya kan? Telo ya telo. Telo bener. Tadi yo bener kan gitu. Iki sing kudune bener ki aku apa kowe to, Mir? Alah, pekok kabeh wis wong telu iki. Ya aku ya gumun kok ya. Wis. Tapi ini sing baku arep pekok-pekok koyo ngopo. Dalu menika selain nggih tirakat malem setunggal suro. Betul. Menika nggih derek mangayu bagyo syukuran anggenipun Pak Wagimin kagungan hajat menapa dene syukuran sampun 10 kromo kaget. Molo kromoaken. Ya, itu. Malah klomo. Iya.
mung derek dedonga to karepku. Iya ya wis derek dedonga, dongane sih. Mugi-mugi pinanganten kali manten kakung menawi manten setri pinaringan langgeng anggenipun bebraya. Amin. Sak lami-laminya nggih. Amin. Nggih, pokoke bapak pinaringan berkah lan mengke onten apa nggih? Buah hati itu apa bahasa? Oh, meteng ngono Meteng. Meteng. Hamil. Hamil, nggih. Ke kancing buah hati. Betul. Ya. Woh atos. Kok iso wah Piye? Buah hati itu apa Ati ki bahasa? ati, atos ya atos. Putra menapa putri gitu putra aja. napa putri sing bakuke soleh lan soleh. Iya. Jongane ngono ta. Kowe rene wis ping pira, Mbak Sa? Elisa, Nggih, Pak Marsudi. pangapunten nggih menika sampun sami pirsa. Nggih. Panjenengan tesih kuliah sekolah napa tesih Napa? napa sampun wisuda? Wisuda nggih sampun, sekolah nggih tasih. Lah dal menika tesih kuliah? Pedal menika tasih kuliah. Kuliah. Tasih. Nggih, jurusan apa Mbak Elisa? Jurusan kajian seni masyarakat, kajian seni budaya, program doktoral. Oh, nggih, nggih, Ini nggih, iki nggih. lho, tepuk tangan kanggo Luar Mbak biasa. Elisa. Nggih, nggih, nggih. Luar biasa. Menika gumun kula kalih budaya Jawa. Nggih. Sampun S1, S2? Lah nggih niku wau program S1, S2. doktoral. S1 S1 nipun jurusan pedalangan. pedalangan. S2 S2 jurusan psikologi. psikologi. Bayar. Berarti ini kejiwaan ya, Mbak ya. Dadi lek karo Komir ki wis paham. Komir ki jane kebek lan ora ki wis ngerti dhek. Nggih, kanca-kanca kula kan bangsane Piye? Goren. Komer niki. Pun seragam niki pun. Kaose mawon sami nggih. Lah iki bosok iki bengi iki aku ki. Ren, kaya kaos kaya padha to Ren. Hei Aku iki yang gumun lho kowe mau. Kowe mau Ya. jane apa sepel apa piye to Kang kok? Apa sepelan apa piye Sepelane karo iki goren? to, Jan. lah ya mbahku bareng iso ngutang guren ki aku ngipi apa mamene Ren. Wong aku wae karo Mbak Elisa didhawuhi Pak Wagimen wae seragamku tak bedakne lho. Mergo metu ning gone Grebeg Sura. Ya. Aku ngiras pantes nyugata, ngiras pantes tasakuran, Ya, tirakatan tirakat. ning gone Ponorogo gawene ireng. Ireng, tegese apa nek ireng? Ireng ki tegese wong Ponorogo ki kostumnya warnanya Ya hitam. hitam. Nggih ngapunten Mak Cangen niki wau sonten teng alun-alun 12 marke dipun mbahe mawon. Ndang teko Mir. Ndang teko oh nggih Mbah. Sampai ra teko kula kan kualat. Oh Mbah kula. Nggih, wong paling ora iku didhawuhi bae ya ndang Lah teko. nggih kok kudune semaret teko. Lah Wong injih. Mbah kok. Iso ngregengake. Nggih, matur nuwun Kang Komir. Nggih. Nggih sampean bisa rawuh. Nggih, nggih. Mir, kowe lek nyawang wong wedok ayu iki jale piye? Perasaanmu piye? Kowe pengen nyanyi apa pengen cedak apa pengen tekok neh? Ngono wis. Aku kok susu kaya wong mendem lho masa ngene Elisa. Lah kok iso kaya wong mendem lho? Apa aku iki kaya Priyayi keju, cantik. Bu? Priyayi cantik lho. Lah mula saka kuwi nek tak bandingine bojoku. Aduh, Ngopo? jane ya ayu bojoku, ning aku kok seri iki. Bingung to kowe? Lah awakmu ki lho kaya ngono kok dadi wong tuwa lho. Dadi wong tuwa ki nuturi ki ya sing apik-apik. Jare kon milih. Ya milih ki tegese milih sangka rasa. Milih sangka rasa lek Mbak Elisa ngeten iki perasaanmu piye? Wis jan. Ora nek catate. Ora nek catate. Lah kok ora iso- Mek catate siji. Apa? Ngomongnya plekutuk. Mek kuwi tok. Ayo. Tapi gak apa-apa. Yo terang Mbak Elisa ki kan ya. Iya butuh dikulinakake. Nah, Iya. Lek wis kulino wis penak dhewe kok ya. Kang Gareng, Wonten Kang dawuh. Komir, dalem nggih. Mbak Elisa pancen ayu. Nggih. Nah, sawang songo dhuwur ya apik. Apik. Heeh. Tengah ya apik. Becik. Ngisor ya apik. Jos. Kok ketos ngisor. Ibarate panganan sego pecel. Dipangan sego esuk. pecel. Mantap. Mantap, Pangan awan. mantap. Walah, pangan bengi Piye? kecel-kecel. Lho wong sego pecel kaya nggih. Mbak Elisa, Nggih, Mas menika Gareng. ndedonga mugi-mugi kasembadan
menika panjenenganipun Mbak Lina kalih Mas Mas Samsul Samsul. anggenipun palakrama Nggih. mugi-mugi pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung Ya. dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Muga-muga. dibawani karo tata carane wong wis omah-omah. Oh iya. Ngoten nggih Mas Marsudi. Nggih, leres. Nggih. Pancen ngaten. Nyuwun belok barang mawon. Nggih, napa Mbak Elisa? Nggih, asmurun dono nggih. Iya. Rungokno Mir ora usah klitah-klitih rene amor aku. Ini nanti aku nggak ngerti artinya artekno loh ya. Iya kok. Aku mau ngiso muni ya. Siap. Kowe ora usah ngartekne iku malah bleset. Ora. Aku kok ya. Kok tak arteni nang omah. Gegarane wong akrami. Iya apa ora? Iya. Ya wis, aku sing deklamasi. Kau deklamasi. Dudu bondo, dudu rupa. Ya apa ora? Bagus. Eleh. Kowe iso. Eleh. Dudu bondo, dudu rupa. Iya. Iya tenan. Iya. Eleh selemplang wong wedok kuwi kok ya. Iya, wis. Among ati pawitane. Iya apa ora? Dadi ati. Hanya ati pawitan. Kuwi ya. Iya toh. Kuwi ati tok. Iya. Bagus. Terus Kare ya iso lho bocah mlenyah kaya ngono kuwi. kandhani. Iya. Lah ngomong ora cetha lek mbawa ya penak. Luput pisan kena pisan Luput pisan kena pisan. Ya apa ora? Kuwi pindho ora kena. Ya ora kenek to. Kudu pisan. Kok kaya awakmu badakne kaya. yen gampang luwe gampang Yen gampang luweh gampang. Ya apa ora? Ya wis. Bener. Kuwi iso arteni. yen angel langkung Yen angel kalangkung. Ya apa ora? Bener. Ya ngono wong tuwek kok ya anggere Aku iya. paham. Ya wis. dan kena tinumbas arto Tan kena tinumbas arta. Bener Ngono ora? ya. Oh, dadi ora kena nimbas sarta ya. Walah gayemu tuku ngono kok ya ngomongi. Meneng aja omong wong-wong. Iya. Kok malah tolehne ning kene. Wis ya. Monggo terus napa Mbak Elisa? nggih menika dados atos nggih Dadi ati macange Kok niki. dados atos pripun, Ndang? loh basa krama Sampeyan kok yo ngerti ae. dadi itu kan dados Dados. hati kan orang bilang atos Atos nggih. dados atos Niku ngawur ning pas. Wong kene nyatane yo atos kok.
Elisa ki ketoke urung mengalami tapi sudah menghayati. Aku ki mung kira-kira sih, Mas. Kira-kira ning pas. Kira-kira apa wis dadi pembelajaran. Kok dalala ya bener. Ya kandhani aku tak kene Mbak Elisa sing Ya. tengah ya. Monggo. Hati-hati. Monggo Mas Benggol. Golek sing Wah, jan suarane penake, Nduk. Jan kok. suara kok penak gitu gimana? Penak. Penak itu kan kayak Yo, make sesuatu Ya terus tegese ki nek jero ati ki rasane Ya. iso Dirasake tersambung. kepenak. iya. Basane nyampleng. Iso renyuhke ati. Oh, nyambleng. Pokoke wiwit dhuwur ngampe teko ngisor ki pokoke rasane menak ngono lho, Bang. Sik kon dhuwur tekan ngisor. Ketoke dalang iki ya wis kulino glayaki. Engko dhuwur teko ngesor. Ketake ngono lho Reng ya, Reng. Maka
Bi. Nggih, alhamdulillah sak lajengipun Mbak Elisa lenggah rumiyin, ngempos rumiyin. Nggih, gilir gumantos iki kok kancane kathah lho Mas. Niki wonten Mbak Lala, wonten Mbak Mbak Hani. Wes komplit. Cobi menika wonten layang kula waca rumiyin Kang Gareng. Siap, monggo. Nyuwun podang kuning, prau layar, tombo kangen Mbak Hani. Nah. Terus sinarengan nggih menika Mbak Ani saking Bapak Satim. Nggih, alhamdulillah nggih. Oh, Bapak Satim menika wah, bose ayam Jakarta Kang Gareng. Rawuh mriki to? Rawuh, alhamdulillah. Matur nuwun rawuhipun nggih. Nggih, mungkin wonten wekdal nggih. Nggih dipun sekecaken mugi mangke saged minggah dhateng pepanggungan. Oke, baik. Siap. Bos ayame perang rawuh reng. Nggih wonten malih nggih menika Assalamualaikum sugeng dalu Mas Dalang kula nyuwun gending setunggal gingsul 17. Gingsul 17. Kaping kalih rujak jeruk. Matur nuwun saking kula keluarga besar SPBU Etan mriku. Nggih Mas Hermadi nggih. Alhamdulillah sak kanca jan jiwa seni tenan kok Mas Hermadi kok. Nggih Pak Slamet nggih rawuh. Nggih matur nuwun. Dulur balong sedayanipun Nggih Pak Senen sedaya ingkang rawuh dipun sekecaken Pak Senen saking sedaran Kang Jemikun, Pak Slamet ing Karangmojo dipun sekecaken matur rawuhipun sedayanipun. Wonten malih nggih menika Assalamualaikum Pak Dalang niki kula nyuwun tetembangan setunggal gubuk asmara kaping kalih lali janjine. Nah, saking penggemar budaya wayang kula Mas Dewa. Mas Dewa. Nggih, mekaten matur suwun nggih sami-sami matur geng panuwun. Sampun. Sampun napa dereng wah ugi mboten katalempen Kang Gareng. Wonten dawuh. Katur pangabekti kula ugi kula aturaken gending-gending menika dumateng Mas kula ing Ngawi nggih menika Mas Parlin. Oh nggih. Dipun seketaken Mas Parlin. Lewat nggih menika live streaming. Nggih. Ugi wonten ing Laladan negeri jiran Malaysia. Nggih, mangke Mas Parlin Ngawi nyuwun sesideman. Nggih, siap. Pak Slamet ing Karangmojo ugi nyuwun sesideman. Wah, jan komplit tenan nggih. Siap. Nggih. Wow, wonten Mbak Elisa niki. Cobi Kang Gareng. Nggih, siap. Menika spot. Jaipongan. Oke. Mbak Ani. Nggih. Nggih. Kalih Mbak Lala, monggo. Oke, monggo. Yuk. Mbak Hani, Mbak Lala. Ya. Siap Mas Gareng. Berkah barokah saged sowan wonten ing dalemipun Bapak Wagimin. Injil leres. Alhamdulillah. Mbak Hani wis rong dina nek kene. Paribasane awake dhewe wis mbatih neng kene. Batih ten mriki leres. Kalau wingi kula awit enjing, genduk Hani nika nusul siang. Alhamdulillah. Waduh, niki hiburan awit kalau wingi enjing ngantos dalu sampai hari ini Mas Gareng. Luar biasa. Wah, jan kandhane. luar Nggih biasa. bintang tamune nggih wonten Mbak Elisa. Mbak Elisa wonten Mas Gareng. Betul. Lah kae sapa? Kenal, tak kenal maka tak sayang. Iki apa mbok tekoni? Iki udu menungso. Lah apa? Iki udu menungso iki. Apa kok? Iki demet Bangsane Suramonto. Demet kira-kira sing iso nyawang gora dhewe tok, Mas. Ya sing ngerti go awake dhewe karo jaran glempang kuwi. Ya kulino. Monggo Pak.
Nggih, iki priyayine nek kene Lah ora kok ya. ketok lho, pikirku ki nek udu wong lho. Tenan ta ora ketok tenan to. Kono-kono Pokoknya suro ngene aku cak keton cak ora. kono. Kuwi ketok ya kok nek sura ngene iki. Lah nggih, sugeng dalu Macane Mbak ngerti, Limbo, nggih, Bu sugeng dalu, Cange. Mbak Lala. Sehat-sehat nggih. Alhamdulillah, pangestunipun. Alhamdulillah. Selamat malam. Nggih, selamat malam Mbak Ani wong Lagi ayu. Mbak Hani, jenengan nek mirsani Pak Dalang pripun? Iya, Napa? Nek mirsani Pak Aku ki ya Dalang. jek niki lho Mbak, kok enek dalang ki jen kaya anu, Kaya kaya wong apa? Chinese. Kaya wong Chinese. Ya kok wong Cina Kaya ya. wong Cina, putih resik, Nah, tenang. gede dungu. Lah bareng dagelane. Ya Allah. Nduk Hani, Dalang. ora sah ngino dhisik yen karo aku mesti dadi kamulyanmu ya wong ayu. Iya, Dadi Mas, aku becikmu percaya. upamane dadine awake dhewe wong wis omah-omah, dadi wong sing sukses, dadi wong sing sugih sak jabat. Kang Mas blek kok moncrot, Kang Mas blek kok moncrot. Piye Kang Mas? Alhamdulillah bengi aku iso ketemu ya Allah. Ya Allah Kang Mas Ora, blek kok ora lho Mas, tangga teparo ke lho. Tangga separo ke kok aja. Pirang taun ora temu apa-apa ya. Ya Allah kok ijek pacet ayo Nduk. Kowe nyawang aku piye Nduk? rumah saku sampean wis ora ono liyane menungso ki wis kaya sampean iki lah kancane wis budal kan biyen isik tetep ngene iki. Bosok apa ora? Yo, sampean ora ngerti kuwi ngono asine duwe ajian rawa rontek ya kuwi. Maksudku ke budal ning Mekah apa ning anu ngono lho Mas Wis to. maksudku ke. Cepet ora apa-apa tak trimo Nduk. Deloken sesuk. Sampean nesu. Ngapa wong Nesu. Aku lembab pikirku gak apa-apa Ojo kalau nesu putih ya pirang Mas. tahun. Ojo nesu ya Ora. Mas. Mas, besok kan aku ulang tahun, aku mau kado mobil boleh mobil. Oh, paling ora ya expander, paling tidak Pajero, paling tidak Alphard sing tipene Mas. dhuwur dhewe. Mas, Piye piye rene rene. aku nek awake bulan madu aku jak ning Tegalan ya Mas. Ora apa-apa. Oh, ora usah muluk-muluk, ora usah dudur. Aku ning Tegalan aku seneng. Iya, mbahku dalan iki panen benguk. Nah, Adewe iki bulan madu kan numpak Alphard ya Mas ya. Tangga separo ke ben Alpateka. Mas paling ora ya Piye, piye? Anas. Wis to, aja samar. Mas, awake dhewe nek bulan madu sampean tak tumpakne ambulan ya Mas. Wis ora apa-apa, ora apa. Iki aku wis ora apa-apa. Alhamdulillah. Ren, jalan. Kang Gareng, Wonten dawuh. kono numpak Alphard. Kono panen benguk. Kan nek ambulan karo Alphard padha tekone ya Mas. Wis to, ora apa-apa. Wong sugih kok ya. Wong Gak sugih. apa-apa. Sampean numpak ambulan patut lho Mas. Patut. Wong sugih ya. Awake dhewe wong sugih mangan wae wegah ning nggon angkringan. Ya, adewe Paling iki tidak duwe apa- koki pribadi to Mas. Nek sarapan adewe biasanya apa Mas? Oh, rendang. Rendang, mimi jus. Jus apokat. Paling tidak pamot daging ini ya Kang- wagyu. Kang Mas. Aja samar. Awake nek bulan madu aku jaken maem ning gone Pak Wagimin turan. Lek mantu iki gak apa-apa. Kuwi ya keluarga aku, ya kakang aku, ya mbahku. Turahane mesti oke. Aja samar rek kaliren. Wis tempe pindang sak eneke. Pripun? Tempe pindang sak eneke. Pokoke Mas awakmu apa anane tak tampa. Wis to, apa aneh. Ora sak kebruksu karo wong ora duwe ya. Honeymoon to Mas. Ning hotel bintang 5 sing kasure mendut. Eneng Ngene ya, Mas. Jakarta. Eneng Jakarta. Patang dino. Eneng Bali. Ora pengen Ora Mas, pengen. Mas, Kene, Mas, kene, aku kene. sesuk Sesuk tak jak kene. ning gubuk. Wis ora apa-apa, gubukan ora. Heeh, ora apa-apa. Gubuk nek ku gawe wis doyong ora apa-apa. Ora pengen. Ora aku. pengen. Oh layak to Mas. Ndek mau pas ning pondokan salin to. Mbak Lalaki, Mbak iki jenengan nyapa to kok abang-abang anu nduk. Iki keroken ndek ini aku ning Tegalan karo Komir. Tibakno Mas. Esren kabeh kena uler. Mbak Hani kok ro nek aku gudi kenem. Terus setan tenan aku ini. Paling ora ya wong loro padha andum katresnan. Iki mau enek lagone sing jumbo karo kahanan. Nggih. Ngono. Kuwi mau Sampeyan ya enek. iso nembang kok aku. Sapa? Sampeyan. Iso Aku. to Mas, gandringan aku. Ndak iso nembang, isone nembeng kuwi yo. Gidro. Lah niku arti gandrung aku gandringen. Aku gandringen ya Mas. Kae digandrung aku gandring. Wong ayu Hani. Aja gidro-gidro wis lungono kae. Hani wong ayu. Kowe bakal tak tresnani bakal tak
supene uran-uran sing cocok karo kahanan iki yo. Diapusi garenge manut ayu-ayu diapusi gareng. Sego beras pangan codot. Alah. Kowe ngopo dadak ngurusi iki pangananmu iki lho? Nah, Ya iki dalalah bendina ngombe oli yo. aku cara mangan iki aku karo werem tak pasangi fotone sapa. Oh, lho. Iki yo ngempet ora apa-apa. Mas. Piye, Ayo piye? Mas. Piye, piye, Cah? Bawa gandrung. Nyingkar nyingkur wong ayuhane sing tak tresnani wong Dawuh Kakang. wiwitane nyingkar nyingkur Dhisik-dhisikane ya Kang Gareng. ikur-ikuran. Ana pamdutan caping Gunung Jengleng Kang Gareng. waduh bawane pun niki Ya ora apa-apa terus engko saiki dijenglengke wae. Nggih. Oh ngoten nggih. terusin apa boten niki mau nyingkar nyingkure ling samjan ke mutar Kang Mas. Piye Cahayu? Nadyan to rupamu kowe blekok moncrat. Tak topo kene Cahayu kene Cahayu. Aku aja kok pangku Mas, aku tau dipangkono aku gringgingen no Mas. Aku ya tahu semaput ngono lho kowe tak pangku. Lelampahan Hakangga Aku jadi kudu mutah lho Mas nyawang Peten. awake dhewe Aku yo kudu buka iki. parfum sing mahal ya Dari Paris, Mas. Impor Mas, langsung. ora usah parfum mahal awakmu tak emplungne dundutan nang aku wis gak apa-apa. Aku wis kedanan kok ora ada parfum-parfuman. Ora parfuman napa ning kene brang-breng PPO ikat mang. Lampahan wong bagus. Akangka. Ora, sing wedok ki kreminan kuwi. Gahu. iki ora kreminen Napa? kuwi gatele wis kumat kuwi gatele wis kumat Ren, Anggere kamu cepetan, Ren. Kamu cepetan. Kamu iri ya? oh ora iri amit-amit Sik, cepet Cahayu. amit-amit cepet bayi You iri ya? Ayo Mas, entekno Mas. Kasian deh lo. Apaan sih? Kamu tuh kayak Ani. mau jarane gedhe kok malah ngesek Aku lali. Pengen ngrasakne bojoku to. Ane pengen to. kuwi ki asline takir suran kok iso mencret teko kene. Tak pikir-pikir suwe-suwe Hani ki gandrung karo komit arepan. Mas, aku yo Kerasa lho macange. lho wong maune gila kok iso malah seneng dhewe Mas Komir. Wis to. Mas Komir. Nanti kudu kae. Mas, Boleh apa? kae lho matane Mir komir. Wekmu ki kuwi. Pripun? Kuwi tak gareng. Mas Komir. Lha iki apa? tresno tulus nadyane buk Mas, ya aku nek kok sawang saka ngarep aku piye? Alah wis jan ngluri Sangka sangka mburi. lagi. Walah. Jan jajan ngene. Sangka ngiringan. Bayu. Kaya ngono kok isih nyawang bojone tanggamu. Kliru Cahayu, Hah? kliru. Ya aja ta yo. Kok isih nyawang tanggane bojone tanggamu ayo. Wong pek wis Ora aku komil Alah, kowe lho kok iso kandhan kaya ngono kuwi lho. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren neng cakak kembang tulisan warna abang odo isih rawan Hodahu. asmara. Awas hoi.
Komir joget Komir. Sabtu Arga luar biasa. Luar biasa. Komplak kabeh. Yogone bagus-bagus. Bagus nom-nom. Ngono ki apa wis gede pacar? Lagi. Seger-seger. Urung. Lho. Aku ya urung lho, Mas. Piye? Pengendake jaipong piye lah? Lah yo sing mbok anu sing ndi? Kabeh ngono aku. Kok Iya. Lho kok drenggomen kok kabeh tok. Awakmu Niki ya lha nggih. kuat. Para pengelawit napa Sabtu Arga ki hebat. Oh sing gender nggih jomblo to niki Pak Dalang. Jenengan disirhani. Disirhani sik to. Tekan ono lah, tekan ono. Tekanane. Jenengan disirhani nyang napa mboten? Aduh. Macange Oleh jawab. ditari maling nyang macange. Mboten ora lho Mas Gareng, aku pirang-pirangane bengi melu Sabtu Arga ya to. Sing gender ki gelem ngetokne untune ya sik iki mau bengi. Bengi iki jan. Biasane kaya ngemot bom. Iki mau Sing iki mau. Ora, mergo kan dek kapan kan jenengan sakit untu ya Pak ya. Ki saiki untune entek ya Pak. Mulai Ketoke kok ngepetan. ketok untune entek kok ya. Lah, dek kapan ki isih lho Mas, mulane lara, lah saiki entek dadine ora lara. Ora ya kuwi ngono ndek nyilate rong dibethot. Aja to dosa ini. Urung ngedat to mbok becot ilate yo. Ketoke geget ae. Nah, yo Mas entekno Mas Gareng. Ayo Han. Hani, Dalem. ampun ngomongin betot ya. Napa? Ngopo? Lah mbok tek kuwi kok betoten. Iya. Mas Gareng. Ngopo? Ketoke bengi iki aku terakhir melu Sabtu Arga. Lah kok iso? Lah ya kok iso piye wis? Lah kira-kira Yo ora to. ora. Aku gumulku siji. Napa? Jane kono gur nyawang jebok, jebul kok ya njaluk betot barang. Lah nggih, jenengane urusane ampun mriki lho cepok mawon. Lah aku nginceng lho. Nek Reng. ketoke kan Pak Dalang marepe ngulon. Asline kan yo minggu ngalor. Reng, Ngopo? iki sapame melu ora ta iki? Lala, Dalam. Ora nek. kowe kok ngerti njo? Dalam. Aku marep ngulon ning sirahku noleh ngetan Lah kok ngerti mergo kowe. mriki mapane midodari. Mbak Mutiara aman nggih? Aman. Sekedhik. Sekedhik. Lah iki aku wis anu lampu kuning iki. Ayo Han. Yo, sajen ati. Aku kowe dadi garwa.
Matur nuwun Mbak Lala, Mbak Hani. Ya, makasih. Alhamdulillah Mbak luar Limbo, biasa nggih. mereka kalau wau gubuk asmara dipun kentunaken kaya dumateng mbak-mbak sing nembe sadian wonten ngajeng sedaya. Oh nggih, para bakul-bakul, para warung-warung. Nggih, Nggih, ugi matur ingkang nuwun. mirsani saking luar angkasa ugi banyak sekali. Alhamdulillah Nggih, saking terima Taiwan, kasih. Hong Kong. Balik Nggih, papan Pak mugi-mugi Win dan sami juga semuanya. wilujeng lancar sukses Nggih. sedayanipun.